Ugi live streaming kalian cerah foto Cijantung. Konco Dewi. Pengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal hatiku lo tumetes nelon pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelok ati aku ora bakal kondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggal gawe gelo ati salawase Konco Dewi campur sarinya Indonesia sejarah kalian kadang kula ingkang wonten Semarang semonggo sugeng midhangetaken via YouTube-nya Cerah Foto Cijantung Jakarta Timur. Ning ngendi nggonku goleki kepengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe
tenang wae, kok anggere nganggo ae moro-morono rak ya mesti macung ngono wae. Wong Mas Yongki wong ora isonan. Ini Bosio. Hae lo, Mas Yo. Spesial Bu Bolo Coke di mana aja? Moro. Anissa, Mbak Lastri Jakarta. Ya. Adi Demang enek ra? Demang nih nada, rata sebut. Oke, baik. Kamu lagi tidak berteman ya? Enggak. Aja sebelang abang, bagus tresnaku ini kira bisa layu ora suwe aku balik bisa sumanding ono sisihmu yo. Belanda sak pupuh Klinsingan. Lagu wajib iki.
Pas Didi. Nah. HE iki lho, segine itu HE rong lagu iki ya. Wong fane Balanda kok kaya wong tipis wae lho. Ah, iya toh. Oh, Pak Hadi Semarang. Pak Rohadi, Buat nggih, Bapak Pak Rohadi Semarang. Semarang. Nggih, pada Sugeng kesempatan malam ini pada midhangetaken. lagi nobar di sana. Iya. Nggih, siap. Nah, siapa tahu nanti kita diundang ke sana ya, Pak. Siap. Nah, Amin. Semarang lagi ya. Aja sebelang wong bagus tresnaku kira iso layu ora suwe aku bali iso sumandi ono ing sisihku nyukan jadi lagi ya Kanca dhewe Balanda sajose. Andi. Didi Mas. ya masuk lagi Endi parani ngoyo-ngoyo. Jarine kok wis Ibu, monggo. makan lunga. Oke baik. Dienteni ngoyo-ngoyo. Ayo ibu ikut joget bu, monggo. Jarine kok wis tekan kono. Batute Benerin. Bareng sama pemanggilan amung katon semua wong yen pinuju tringsingan anane Ibu ikut joget dulu loh, monggo. Monggo. warna-warna Pandrawani. Mana coba nuwun ya Bu, mangke diputer nggih. Nadyan Kembali ke sana, turung Mas. Oh, iya. tetamu dhewe. Duka-duka pamuse, trimo wurung semene wae. Mas. Niki wau napa? Ibu prasmanan ngersake lagu Kijing Miring nggih, Bu. Weh, Kalian apa, Bu? Udang anak. Ini dadi Kijing siji wae. miring udang anak. Padha nggih. wae ya, Mas. Nggih, soalnya niki ngeten niki sampun Nggih, pun pripun? wonten informasi dari lingkungan bahwa pementasan sampai jam 21.30. Nggih, paling mentok sampai jam 22. Nggih, mentok niku nggih monggo. Niki paling kantun ngentosi kitunan-kitunan tetembang dolan lagon monggo. Nggih, nanti ada rungkat. Siap. Monggo enten nika wonten ngajeng wau Kijing Miring. Nggih, niki telasirin nggih. Ya dientekno sik selak dirubung laler. Barang sampun pepayan latane jur luluh atine ngati wega para pisahan atine jare tambah tresnane. Nggih, Mas Wakit matur sembah Matur nuwun. nuwun. Matur sembah nuwun, mugi-mugi. So, hey. Oh, oh. Yo. Goyang Bu Wi.
dilingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe janjine tandane alesane mangkelake ayo balayung sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Bablaske napa mandek sik Mas? Bablaske ya kena, mandek sik ya kena. Pak Purnomo ingkang pundi nggih Pak Haji nggih? Pak Haji Purnomo mrono Kita merapat yo ke tak sana. mrono yo. Pak Haji Purnomo. Monggo lho Pak Haji. Ayo kita merapat ke Pak Haji Purnomo. Ora Pak apa-apa Haji iki pundi? engko dibablaske nang lewung ora apa-apa ya. Nggih, heeh. Monggo Sing Pak keping Haji. dipinangkani Lah, nika nggih. pamulutan saking Bapak Haji. Yeah. Pak Haji pundi nggih Pak Haji Purnomo? Bapak Haji Purnomo. Halo. Teng mriku napa teng mriku? Halo Pak Haji. Pak Haji di manakah? Oh di depan sana, Oh depan iya. sana. Pak Haji yang mana Pak Haji? Yes. Di ngarep Ada ya, di ngarep oke, baik. katanya. Oke siap. Wis pokoknya Bapak Pak Haji Haji. pundi? Oh, Nah, Wah. kalau ini Haji Purnimi. Ya, kalau Purnomo di ayo sana. Pak Haji, walah. Nah, Niki oke sampun siap. disukani lho Pak Haji Purnomo. Tenang aja. Wah, jan. Ayo. Panas Mas niki Di, panas. dintekke sik kuwi Dintekke lagune. sik ya. Di lagune dintekke sik. Monggo lho Pak Haji. Ki mambune mambu esem nih ning kene iki. Sancane kowe ning Ayo. adalah ketemu saja nyukriyani asik. Bablas ke lewung Mas Landa. Masih bersama Goyang Dewa terus, ayo Campur, Ibu. Sarinya Ibu Indonesia. Haji monggo. Kanca dhewe lagi. Luar biasa. Mendukung ada Popeye Audio Sound System Bogi. Live streaming bersama Cerah Foto Cijantung, Jakarta Timur. Sikat yo. Dadi lawang sapisan ketemu wong bagus nganti lanku godho ati rinane singa
Mbah nuwun. Dijak minggir kene bae sik yo, ajak minggir kene bae yo. Panas, Lah nek Pak Haji. panas koyo ngene iki piye? Kula mlebet riyen nggih. Nggih, nggih teng mriki. Panas, Monggo Mas. monggo monggo. Matur suwun Pak Haji Purnomo. Yo. Sabda pandita ratu. Ayo Ibu joget yo. Yo. Ring Bu Haji monggo. sliramu nyadya ing siseku. Ayo Ibu. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kenomo mati. You gonca dhewe ayo Bu. Langsung disukani aja lamis. Yo. Langsung aja lamis yo. Ayo Bu. Matur suwun Ibu. Ojo sok gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora agawe juwong Bapak. Joget dulu Pak Haji. Aku takut. iki prasasan loro Ya, sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah tak tambahin. Terima kasih. Mbok ojo amung lamis kang wis dadine kanjur didis. Matur suwun Ibu, enggak jadi.